Ah masa tak sawang-sawang fotomu neng dompetku apa kowe ra krasa tak batin saben dina bakal ilang fotomu ning dompetku apa kowe ra krasa tak batin saben dina bakal ilang jenengmu ning atiku. Yang punya lagu monggo. Monggo Nenek pasukan juga Aisyah dipersilakan. monggo yang request lagu. Nenek Aisyah mana?